lawan cenarita kakang malih maka Abdul wacana maka izon satu ingat di miskin son dono kang kekasih Sultan Nuruddin maka izon tinitah dening sang Prabu tinoen maka pajangreng sawang koneng nagari lawan mancanegara kaniwan suki luwih manisan maringata lan wantu wantu tekane arukan kana zorot maka ujar izun ingat bener tanana jiwa iya taninggaos engdangu kabeh panus kulungan ingsun miwa dening Syekh Muhyiddin tanopen anak sapo hikayat kang kaping sadawina di saking seka kalingkang mulia kang agung-agung karone gunang kakasipun pangarap Semar Kemani lawan Semar Fazazi kali amus anai sunna miarasa semuiden den takoni dening wong lanang satunggal maka wong kang tatake pun basa babutuan ni radan ing muidin ing perwakani Sabdul Qadir amus mulani sun aran muidin ing sanalika masa medang sabda ada sabab tadi isunan datang nganggo kaos lumaris bener ing dina Jum'ah ingat dalam hijratun Nabi kang senare mangatus lat 11 warsa waktu iku otarone semuidin kang monang kawan dosa iris Sabdul Qadir nebda maka isunan namo ing sawiji kalaran ingkang sangat sarena ikur aking maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang luwih bahagia maka sun jawab salami Waalaikumsalam maka ngucap kang ngagring satunilah tuan sebab saking isun parap saking tuan Tuhan unglamun kami sun lungguh akan ing Tuhan sasama puning ngucap kang ngagring maka tukul jasade wong iku sarta pacek lupane lancane semono tapi sudut aning-aning dari ngucap sembari izun Abdul Qadir atuh ni hamba
angawarui maka isun ngucap zatuhune hambatan udani maka wa ikwas wacana isun agama yaktini lana satun isun wajah menang isun lai sayapti saking paninggal Tuhan malah sampun harapan yang suka maring hamba sebab Tuhan harapan yakini agama ni